Alhamdulillah hamdan katsiran tazziban mubarakan fih kama yanbaghi li jalalihi wa azimi sultanih wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ingkang pantes pinundi panjenenganipun para rama kiai, para alim ulama, para ustad, ustadzah, para jamaah sedaya ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal mbaka setunggal, sedayanipun ingkang kula bektosi, ingkang kula pundi, ingkang tansah kula dongaaken mlebet swarga. Amin. Alhamdulillah. Bapak Ibu, yen ngapunten ingkang ageng, ingkang biasanipun jadwal kula beto buletin anamung kala wingi nika mendadak petugasipun nika dereng saged ngayahi, malah dinten Setu niki tanggal merah. Ngaten nggih. Dados intinipun mboten kasengaja buletin dereng saged naik cetak. Ananging sampun kula gantos materi ingkang kula serap nika sampun kula kirim dumateng seperangan nomor-nomor ingkang wonten HP kula. Klebet jamaah menawi ngersake materi niki mengke sak sampunipun pengaosan nggih saged request. Mbah Putri ngertos arti request. Lah mengke kayak wonten Pak. Bisa request ke nomor saya. Monggo mengke nggih, mengke bar pengajian minta ya, karena ini momennya pengajian, nanti kita bahas 50 menit ke depan akan kita bicarakan bersama. Bagi jamaah yang menginginkan materi ini bisa request ke nomor saya. Oke, biar jelas ditulis saja jamaah Masaran. Ngaten nggih Bu? Monggo sing gak kabeh. Ibu-ibu sedaya gadah HP nggih? Wah, mboten. Oh, taksih anu wonten ingkang mboten gadah HP. Oh. Nggih. Monggo mengke panitia saged ngeguhaken nyon tulung mengke sing dereng gadah HP daftar nggih. Daftar sesuai nomor KTP nggih. Jumlahnya berapa yang belum punya HP, laporan disampaikan saya, insya Allah laporan saya terima. Laporan saya apanya yang diterima? Laporannya. Jadi saya komitmen tidak sempat buat buletin karena petugasnya mendadak berhalangan, dan kemarin itu ternyata tanggal merah sehingga tidak bisa dikerjakan dan dikejarkan. Nomor yang ada di saya silahkan Bapak Ibu catat, nanti bisa minta bisa minta materi lengkap. Kalau materi yang di HP ini malah lengkap, saya tulis dengan ayat-ayatnya. Kalau di buletin kan ayat tidak kita tulis, khawatir nanti kalau ayat Al-Quran berserakan di sembarang tempat. Yang saya tulis di HP ini malah lengkap. Saged nggih? Monggo disiapke HP ini nulis yang ingin minta nanti bisa. Nggih, sampun pun ditulis. Dereng kula dereng matur. 081225929111. Lah, gampang toh? 0812. Ibu pun hafal ngoten. 081225 92911 pun monggo request, nanti materi saya kirim. Ngaten nggih? Kajenge cetha
ini request apa, info apa, diberitahu. Cukup misalnya jamaah masaran, cukup dengan itu saya tahu, oh ini minta materi. Ngerti nggih? Siap nggih? Mau dikirim materi? Siap? Mau? Perkiriman 5.000. Mboten Bu, 5.000 piye sing njaluk. Mungkin kula dadak marani teng omahe jenengan rekoso. Bismillah walhamdulillah. Sesuai tema kita akan bahas resep hidup bahagia. Napa wau? Resep hidup bahagia. Bapak Ibu, sedaya punapa kemawon menawi resepipun sampun dipun mangertosi, anggenipun ngeracik mangke gampil. Kula wangsuli sedaya punapa kemawon menawi resepipun sampun dipun mangertosi, anggenipun ngolah gampil. Nggih napa mboten? Kelebet masalah bahagia. Bagaimana bahagia ini kalau resepnya diketahui gampang. Ibu-ibu badhe masak umpamane. Contohnya masak napa, Bu? Walaupun masak dereng. Oh, dereng. Mboten masak lho. Pun umpamane ibu-ibu badhe masak napa? Nggih. Masak soto resepnya ini. Masak gulai resepnya ini. Sudah gampang. Lah kalau resepnya tidak diketahui sulit. Bapak Ibu, resep hidup bahagia ingkang samangke badhe kajumbuhaken kalian pitutur luhur Jawa. Jadi ini saya tulis resep hidup bahagia tinjuan pitutur luhur Jawa. Kawula nggih kula hubungaken kalian pitutur luhur Jawa niku nggadahi maksud supados anggen kula panjenengan sami nampi langkung gampil inggih krana pitutur luhur Jawa menika sampun sumebar wonten saindenging masyarakat Jawa asring dipun mangertosi, dipun midhangetaken, malah sampun dipun apal pramila kantun sekedhik dipun suraosi insyaallah paham insyaallah. Ingkang angka kalih gini ya niki kula jumbuhaken kalian pitutur luhur Jawa tur mangkenipun anggen kula matur ugi mawi basa Jawa nggadahi pangangkah mugi-mugi dados pelengkap menggahipun para muda tumaruna saged jangkepi anggenipun badhe matur mawi basa Jawa. Ngeten nggih? Soale saniki basa Jawa pun kathah dipun tilaraken nggih napa mboten? Kathah wong Jawa ora jawani, betul. Napa malih adik-adik ngoten niku kadang-kadang mboten dipun ajari basa Jawa niku ora mudeng. Unggah-ungguhe niku mboten trap. Enten anak niku matur kalih tiyang sepuh ngeten kok. Matur kalih ibu-ibu, Bu, yen jenengan ajeng lunga, mang lunga kula nggih ajeng tindak. Nggih. Dadi ibuke lunga, anake tindak. Enten mboten ngenten iku wonten inggih krana anak-anak mboten pinaringan piwulang basa Jawa utaminipun unggah-ungguh. Menggah tiang Jawi wontenipun unggah-ungguh nika penting. Halo Bu? Halo? Unggah-ungguh niku penting. Basa alus krama inggil penting. Nggih. Pon, biarkan adik-adik kita datang, ibu-ibu fokus pada pengajian. Ngoten nggih? Krama inggil basa Jawa penting. Napa pentingipun? Basa krama inggil basa alus mengke saged mempengaruhi karena bahasanya halus, hatinya terbawa halus. Kalau baleni, halo, halo, dengan bahasa halus, hatinya terbawa halus.
dengan bahasa lembut, hatinya terbawa lembut, sikap dan peranginya ikut lembut. Ibu bapak yang kepengen bukti krama inggil basa alus niku ndadekke atine alus, ora gampang congkrah. Contoh, suami istri niku menawi paceladon, niku sing kudu basa suami napa istri? Istri. Kula baleni, sing kudu krama inggil istri napa suami? Sepeda malih dijawab saya, istri napa suami? Tenane ibu-ibu kalih kakung pun krama inggil dereng. Halah lah mau ngerti lah, gopo ngerti tok. Lah kadang-kadang aneh kok, ibu-ibu niku aneh. Anahe pripun? Kalih sing kakung, kalih suami ki ora basa. Ning karo tukang sayur malah basa. Karo tukang maca meteran basa. Karo sing kakung ora basa. Lah wong tukang meteran ngoten niku ndugeni kalih lingak-linguk madosi napa niku? Pedometer niku ditangleti Pak badhe menapa? Anu badhe maos meteran. Niku rak basane halus to, Pak badhe menapa? Niki yen kalih kakung nggih ngoten niku. Nggih, nggih mboten Pak? Mboten. Karo sing kakung, arep ngopo kowe? Waduh. Kewalik umpama basa ngoko niku kalih tukang sayur, kalih tukang maca meteran, ning kalih sing kakung kudu basa. Siap? Siap? Mengke kanthi krama inggil basa alus dayani atine alus, ora gampang congkrah, ora gampang padudon. Sebabnya apa? Padudon nek krama inggil ya ora patut lho. Nggih mboten? Padudon nek krama inggil, wong padudon ki mergo atine kasar. Mula gandeng atine kasar, engko gandeng atine kasar yen ngomong ya kasar. Ora mungkin wong padu kok nyebut sirah niku krama inggil, ya ora mungkin. Nggih mboten? Hoi. Ora mungkin. Anu nggih, mustaka jenengan nggih, ya ora mungkin. Mesti piye? Blasmu kuwi. Napa wau? Ampun baleni, mun contoh. Yo, inilah maksudnya kenapa saya lebih sering berbahasa Jawa malah keporo krama inggil supados mengke basa alus niku ndayani atine nggih halus. Ngeten nggih? Hatinya biar halus tapi bukan makhluk halus. Bapak Ibu, punapa ingkang badhe dipun seraose resep hidup bahagia tinjuan pitutur luhur Jawa. Sanajan tinjuan pitutur luhur Jawa ananging mengke tetep kajumbuhaken kalian Quran hadis, Quran sunnah pangandikanipun para priagung, para winasis, para ulama ingkang sedayanipun nika trep kalian pitutur luhur Jawa. Napa niku? Resep hidup bahagia menurut orang Jawa ringkas, tuntas, sederhana, terangkai dalam kata SABAR. Napa? Kalau baleni SABAR. Napa? Wonten ingkang mangertosi Bapak Ibu, resep hidup bahagia menurut orang Jawa itu SABAR, sabar. Tiang Jawi nika cekak aos anggenipun badhe nyuraosi sabar niku dadi napa nggih pangkal bahagia, resep bahagia. Kula panjenengan nate midhanget unen-unen ingkang arupi parian. Napa niku nyebar godhong? Artinya napa? Langge. Lah niki ingkang kula maksud. Kita akan menggali nilai-nilai leluhur Jawa dalam bentuk unen-unen, dalam bentuk
ukara, dalam bentuk parian, dalam bentuk tembang, dalam bentuk filsafat, ternyata ini religius. Nyebar godhong candaane napa Bapak Ibu? Alhamdulillah. Niki anak-anak milenial ngoten niku enggak paham. Nyebar godhong karo ora paham. Mila kajenge paham. Kita ulang, kita gali kembali nilai-nilai luhur orang Jawa yang insya Allah religius, insya Allah. Nyebar godhong karo sabar sawetara. Gitu nggih. Niku parian nggih. Cah nom saiki wis ora paham ngoten niku. Wong kula asring ngisi ular-ular penganten. Niku yen kula selingi parian-parian ngoten niku mantene ora paham. Mas manten panjenengan sampun wantun bangun Bali Wisma. Kedah ngugemi unen-unen omah gendeng tak saponane. Nggih, panjenengan saged jawab apa tenteng tak lakonane, tapi generasi muda sekarang nggak paham. Mas, omah gendeng tak saponane maknane pripun Mas? Reget Pak. Artinya napa? Reget jare. Wis ora nyambung berarti. Padahal maksudnya pun omah gendeng tak saponane abot endeng tak lakonane. Nggih. Sing kakung ya kudu wani duweni prinsip jagung bakarane. Candhaane napa Mas? Gosong Pak. Ora nyambung. Napa Pak Bu? Jagung bakarane napa? Wani nanggung perkarane. Wis wani mengku wanita ya sak kabeh kudu wani nanggung. Wis wani duwe anak ya tanggung jawab. Ora gur duwe anak-anak tok ditinggal. Enten mboten ngoten niku? Wenten. Lha niki tiyange ora teko ngene iki. Kuwi berarti ora tanggung jawab, ora jagung bakarane. Ya, ora wani nanggung perkarane. Wangsul dumateng resep hidup bahagia menurut orang Jawa dalam satu kalimat singkat SABAR, sabar. Nyebar godhong karo sabar sawetara berarti sejenak, sesaat, singkat. Dengan sabar sesaat akan beroleh kebahagiaan selama-lamanya. Sabrun saat, ya, sabrun saat, sabar sesaat, saadatun abad, akan bahagia selama-lamanya. Niku wonten malih ingkang unen-unen ingkang radi, ya, radi wiyar tur nggih radi awis-awis dipun suraose ananging maknanipun sami. Masalah pitutur supados sabar niku wonten unen-unen datan serik lamun ketaman. Yo pripun malih lajenganipun? Datan serik lamun ketaman, datan getun lamun kelangan. Lah ini ibu sing sepuh nyambung. Datan serik lamun ketaman, datan getun lamun kelangan. Serik tidak gondok, tidak sakit hati kalau ketaman, kalau kena musibah. Datan getun tidak menyesal kalau kehilangan sesuatu. Sabar. Itu bahagia, Pak. Gitu nggih? Sabar pangkal bahagia. Maka bahagia itu ada pada kata kunci sabar. Pun juga orang Jawa menyebutnya dengan kalimat yang lebih ringkas, sabar subur. Napa Bu, Pak? Sabar subur. Subur niku lemu napa kuru? Lemu niku simbol napa makmur, napa simbol penak, napa rekoso? Secara umum ini simbol sabar subur, ini nikmat. Sabar subur. Dengan sabar akan menjadi subur, akan menjadi bahagia. Nah, orang Arab punya pepatah man sobaro zofiro. Man sobaro zofiro. Man barang siapa sobaro, barang siapa bersabar, zofiro akan beruntung. Sabar dari kata bahasa Arab
baro. Mlebu basa Jawa dadine napa? Sabaro. Bapak Ibu, sabar ini kata kunci bahagia, Pak. Menawi kula panjenengan sami saged nindakaken punapa ingkang kawastanan sabar, hidupnya akan bahagia. Wong sing boten bahagia ini mergone kurang sabar. Nggih mboten? Kula tak aturi bukti, Pak. Sabar pangkal bahagia. Tur niku kemawon sabar niku mboten dangu sejenak sesaat. Mila yen enten tiyang masani sabar yo sabar ning eneng. Enek mboten watese? Umpama sabar ada batasnya, iya. Pertama, batas kesabaran itu cuma ketika tertimpa musibah, setelah itu kan nggak dituntut sabar. Yang kedua, kesabaran itu hanya ketika kita ini hidup di dunia. Nanti kalau sudah nggak hidup, nggak dituntut sabar, nggak dituntut macam-macam, hidup di akhirat nanti itu tinggal memetik hasil. Oke, bila dipun gondeli saestu nyebar godhong karo sabar sawetara. Ibu-ibu kula tak matur, Bu. Panjenengan Bu, panjenengan Bapak, menawi anggenipun gula wentah putra wayah niku sabar, tundhonipun bahagia. Sebabnya apa? Sebabnya ngeten. Tiang Jawi niku ngugemi unen-unen sapa nandur bakale sami. Sapa nandur bakale ngunduh, ayen jenengan nandur sabar, sombene ya ngunduh sabar. Liripun ngeten. Dados tiyang sepuh anggenipun ngopeni anak sabar, mengke piwalese anak ngopeni jenengan nggih. Kula baleni niki penting. Panjenengan gula wentah anak sabar, mengke gentosan anak nggih napa nggih bakti kalih panjenengan ugi kanthi sabar. Mila ngopeni anak bocah-bocah sabar. Sabar sebentar kok, Pak. Sabar ngopeni anak niku sebentar. Bar niku mengke anak pun dewasa, pun gede, pun mandiri, pun macam-macam nggih. Monggo jenengan tingali napa nggih Rama ibu nggih eyang kakung eyang putri nggih simbah-simbah panjenengan anggenipun ngopeni jenengan sabar. Alhamdulillah jenengan nggih tumbuh ya semuanya tumbuh kembang menjadi anak-anak. Alhamdulillah nggih sabare simbok bapak biyen niku sakniki anake nggih pun gedhe kabeh, pun mentas kabeh, saiki ya dadi wong kabeh. Nggih mboten? Bapak Ibu sabar, sakniki anake wis dadi wong kabeh. Nggih mboten? Yen mboten sabar ora dadi wong. Lah maksudnya ora dadi wong iki pinten, Pak? Maksud kula mboten kono ora dadi menungso. Ya dadi menungso ning ora genah. Mergo mbiyen bapak ibuke ora sabar, tundhone anak gentian sikape kalih wong tua ya ora sabar. Bapak Ibu, monggo direnungkan. Tiyang sepuh ngopeni anak. Monggo dipun gatosaken tiyang sepuh ngopeni anak. Lireng ngeten, tiyang sepuh ngopeni anak rikala taksih bocah-bocah. Rekoso mboten? Rekoso sabar. Nggih. Soalnya apa? Mengke gentosan jenengan sabar rikala tasih bocah-bocah, mungkin ndungkap dewasa gentosan jenengan sing dimong anak. Kalau baleni rikala jenengan kagungan lare-lare jenengan ngopeni anak. Nggih to nggih? Lah lare-lare ndungkap dewasa jenengan pun sepuh gentian anak ngopeni tiyang. Kalau baleni niki penting, Pak. Mengke wonten pitang letang. Tiyang sepuh sabar ngopeni anak, anak-anak dewasa gentian mengke anak ngopeni jenengan. Pertanyaannya, nggo dijawab pertanyaannya. Mana lebih berat? Orang tua ngopeni anak atau anak ngopeni orang tua? Jawab. Mikirin. Orang tua ngopeni anak, berarti anaknya masih kecil-kecil sama orang tuanya diopeni. Rekoso mboten rekoso. Mengke gentosan anak dewasa, tiang sepuh pun sepuh, anak ngopeni tiang sepuh. Pertanyaannya jawab, mana lebih berat? Orang tua ngopeni anak atau anak ngopeni orang tua? Loh,
Kita udah sepakat lebih berat anak ngopeni orang tua. Lah menawi pangertosan ingkang makaten sampun tuwuh wonten penggalian panjenengan, monggo jejerit yang sepuh ngopeni anak sabar. Soalnya mangke anak luwe abot luwe rekoso ngopeni tiang sepuh niku jawaban jenengan. Kita nggih ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Luwe abot anak ngopeni wong tua nggih. Buktine napa? Wong tua di anak pirang-pirang dopeni sabar gede-gede kabeh dadi wong. Nggih, ibu bapak ngopeni anake sakit sabar. Sakit yo loro yo diobati, loro yo ditambahke. Ngantek sak marine terus ditampa sabar, welas AC anak terus didongake terus didongake ora mandek-mandek do Gusti. Bro Gusti mugi panjenengan paring kesarasan dumateng anak kula. Ora ngaten to? Esuk sore awan bengi saiki sesuk somben sasi ngarep tahun ngarep terus mlebu Gusti mugi panjenengan enggal paring kesarasan dumateng anak kula. Ora ngaten to? Ning anak ngopeni wong tuwa kesabarane kurang. Ditungake do Gusti mugi panjenengan enggal paring kesarasan dumateng tiang sepuh kula. Iya, sesasi rong sasi. Bareng rong tahun ramari dungane iso beda. Nggih mboten? Duh Gusti menawi jenengan badhe ngersakaken kula nggih pun ikhlas. Kowe iki jane ikhlas apa jeleh? Ikhlas apa jeleh? Tidak boleh jeleh. Harus ikhlas, harus sabar. Karena orang tua itu adalah pintu surga. Ananging ingkang kula tengenaken monggo Bapak Ibu menawi sabar anggenipun gula wentah putra putri nggih kanthi kesabaran ingkang inggil mengke tundhanipun badhe menuwe kebahagiaan. Sebab bahagianya orang tua itu hidup di masa tuanya bersama anak-anaknya. Bapak Ibu wonten setunggalipun napa nggih penggalian ngaten. Niki kula critakake ning sanes mriki anamung kangge patuladan. Liripun patuladan malah kapara pepeling jo nganti kedadian ngono. Ibuke karo anake ra sabar. Anake gur diumong wae. Salah sithik diumong-umong, rak menewi sithik diumong-umong. Oh, dasar anake wong edan. Niki mboten parang kedadosan nggih. Lah yen jenengan ngendika dasar anake wong edan, kan gur anake sing edan. Mboke napa pae? Mboke. Terus mboten sabar terus. Kajaba diumeng-umeng kuwi dioso. Anake lara kon minum obat angel wong jenenge bocah kon minum obat ngertine obat ya pahit ya angel dikutak yo dombe ora dhewe cangar kowe. Lah mengke bocah niku kelingan bareng ibuke tuwa sakit dombe cangar kowe. Lah yen ngoten niku sinten sing rugi? Mila niku sabar pangkal bahagia. Man sobaro zofiro, barang siapa sabar ya akan beroleh kebahagiaan. Nggih niku pepatah Arab ugi dipun sebataken as-sabru kanzun min kunuzil jannah. Sabar adalah kekayaan simpanan surga. Barang siapa sabar sesaat dia akan beroleh kebahagiaan. Laksana bahagianya hidup di surga. Ini ya pernyataan Imam Hasan Al-Basri yang dikutip dari buku As-Sabru wa Thawab tulisan Ibnu Abi Dunya. Bapak Ibu, pepatah Arab pangandikanipun ulama wejangan-wejangan Jawi jumbuh kalian surat
Al-Baqarah 155, walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basiris sabirin. Al-Baqarah 155, berbahagialah wahai orang-orang yang sabar. Inilah ayat yang saya kutip, yang jadikan kesimpulan sabar pangkal bahagia. Wabasiris sabirin, dan bergembiralah dan berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Orang yang sabar selalu berakhir dengan kebahagiaan. Orang menyebutnya happy, monggo baleni, happy ending. Monggo Mbah Putri baleni dhewe. Wah, gaul juga Mbah Putri ini. Ngerti bahasa Inggris kok, happy ending. Berakhir dengan kebahagiaan. Semua kesabaran selalu berakhir dengan kebahagiaan. Surat Al-Baqarah 155, wabasiri sabirin, berita gembirakanlah bagi orang yang sabar. Ini yang kita maksud sabar pangkal bahagia. Semua kesabaran membuahkan kebahagiaan. Bapak Ibu, saya dokter, ya, ini saya kutip di materi saya, ya, As-Syaikh Ad-Doktor Al-Alamah Muhammad bin Muhammad Al-Muhtad As-Singkiti rahimakumullah. Nanti materi saya kirim. Beliau bercerita, monggo dipun midhangetaken, mungkin dipun pendhet kesimpulan. Inilah cerita buah kesabaran. Piyambakipun napa nggih cerita setunggalipun keluarga, nggih keluarga Ustadz. Jadi Syekh ini cerita tentang keluarga Ustadz, di mana Ustadz ini priainya sangat sabar. Ini kalau kita bandingkan dengan kehidupan kita para suami, nanti bisa kita jadikan komparasi perbandingan. Iyakah kita sudah sesabar sebagaimana kesabaran seorang ustadz yang dikisahkan oleh Syekh As-Singkiti? Begini Pak Bu, bangun Bali Wismo niku ndelalah istrine niku tipikal istri sing anu, jadi saniki kawasanan tipikal istri bimu. Napa bimu? MONZUNG. Napa yo? Tipikal istri bimu, MONZUNG. Napa? Monyong. Bimu ini kok monyong, ya, monyong, merengut, besengut, jegadul, nggih mboten? Nggih mboten? Nggak diurutke, merengut, besengut, jegadul, napa meneh? Nyemowo. Artinya apa? Tipikal istri yang nyaris tidak menampakkan wajah yang cerah ceria. Oke, niku tipikal istri bimu, monyong, merengut terus. Mereka enten mboten sing ngoten niku? Lenggahe sing sebelah pundi? Oh, mboten enten, alhamdulillah. Karena tipikal istri monyong ngoten niki suami susah, Pak. Dunia ini seakan-akan sempit. Tapi alhamdulillah suaminya sabar. Dia jalani hidup berumah tangga dengan istri yang selalu merengut, besengut, jegadul, ngantek 20 tahun, Pak. Ya. Kalau tak tanglet bapak-bapak. Halo Bapak. Jenengan ngadepi istri merengut ngantek 20 tahun, kira-kira sabar mboten? Sabar mboten, Pak? Ya. Dia sabar menghadapi istrinya yang merengut 20 tahun. Berkah dari kesabarannya itu, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan hadiah yang terbaik, lalu lahirlah putra putri yang semana, grapya, sumeh, cerah ceria.
Dados suami yang menginginkan wajah cerah ceria istrinya selama 20 tahun tidak didapatkan, kemudian Allah ganti, lahirlah dari istrinya tadi itu anak-anak yang cerah ceria, sopan santun, lembah manah ngoten niki. Tapi nggih niku wau sabare 20 duka bapak-bapak mriki 20 tahun ora diesemi bojone pripun, Pak? Sabar mboten? Kemudian ini istri yang tidak mudah senyum, ini bagian sikap yang kurang bagus. Karena tanda-tanda istri solehah, di antara tanda-tandanya adalah idza nadzarta ilaiha sarathu. Setiap kali kamu melihatnya, kamu akan senang. Ibu, halo Bu, tanda-tanda istri solehah itu setiap dipandang suami menyenangkan. Jenengan pun nyenengke dereng pun rumangsamu, tapi insya Allah sampun berusaha bagaimana setiap dipandang menyenangkan tampilannya. Paling tidak Bapak Ibu, paling tidak para ibu, para istri, menyenangkan suami itu ya paling tidak sederhana kok, sumeh gimana, ampun merengut, ampun besengut, ampun jegadul nggih. Mboten apa suami apa istri mriki niku sumeh nggih, sumeh yang tanggal 6. Ora usah ngenteni tanggal, sumeh ya sumeh dadak ngenteni tanggal. Nabi pernah mengingatkan la tabrahul mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Janganlah suami berlebih-lebihan membenci istrinya, karena kalau dia tidak suka kepada salah satu akhlak istrinya, Allah akan jadikan akhlak yang lain menyenangkan. Hadis riwayat Imam Muslim, la yafraqul mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. La yafraq, ya, janganlah suami berlebihan benci istrinya dari satu akhlaknya, sebab di samping akhlak yang dibenci masih ada akhlak yang dicintai. Lire ngeten, kakung nggih para kakung niku ampun leluwean anggenipun napa nggih, anggenipun gedeng kalih bojone, umpama gedeng salah siji masalah mengke seneng masalah liyane. Yang namanya istri tidak semuanya menyenangkan. Sifat-sifat istri tidak semuanya menyenangkan, gitu nggih? Tapi juga tidak semuanya menjadikan benci. Sama Pak, Bu, halo Bu, jujur nggih, suami jenengan kan tidak selalu menyenangkan, tapi juga tidak selalu menyakitkan, betul? Betul? Kalau tak tanglet saya itu, nggih, suami penjenengan tidak semua sikapnya menyenangkan, pun juga tidak semua sikapnya menyakitkan, betul? Yen betul jenengan jawab. Berarti ada sifat-sifat suami, kebiasaan suami, perilaku suami yang penjenengan senengi, umpamane pas nopo ngei duit Pak, niki kula wakili angger ngei duit, wah yen ngoten niku berarti ya tipikal wanita matre. Ada uang abang disayang, tak ada uang abang. Alhamdulillah, ibu-ibu Aisyah, ibu-ibu jamaah mriki mboten enten sing matre, nggih. Mau ada uang ndak ada uang, suami tetap ditendang. Mboten. Ada uang nggak ada uang, suami tetap disayang. Ngeten nggih? Monggo mungkin disayang. Bapak Ibu, kalau suami disayang itu nanti menjadi suami ini lebih giat, lebih semangat, lebih sehat, panjang umur. Yen suami jenengan gurdioso mawon niku mengke cepat tua. Maksudnya cepat tua, cepat
Yuk kita lanjut. Pangandikanipun Kanjeng Nabi riwayat Muslim kajumbuhaken kalian surat An-Nisa ayatipun 19 ya. Dibalik apa yang tidak disenangi pada istri, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dibalik apa yang tidak disenangi oleh para suami pada istrinya, dibalik itu Allah berikan kebaikan yang banyak. Itu lho Pak. Nggih, pun istri jenengan niku nggih menungso lumrah. Nggih to nggih. Bapak Ibu, yuk saya simpulkan, istri kita bukan bidadari, betul? Suami kita bukan malaikat, betul? Memahami ini, nanti akan terjadi toleransi yang lebih tinggi. Ora titik ribut, titik masalah, titik ulalah. Bundino padudon, meh ben biar melek padu, besok padu awan, padu sore, padu bengi, padu arek turu, padu tangi turu. Ini karena tidak memahami bahwa istri kita bukan bidadari, suami kita bukan malaikat. Lire napa ya tetep jenenge menungso enek salahe. Saapi-apike menungso sanajan sithik ana sik nggo dijawab. Saapi-apike menungso sanajan sithik ana Allahne. Saala-alane menungso sanajan sithik ana. Lah suami istri itu apike oke, Allahne sithik. Ya sudah kita toleran. Kadang-kadang tangan Pak. Sing kurang toleran niku suami napa istri? Ayo, sing kurang toleran niku suami napa istri? Hah? Saya kalau tangan ibu, sing kurang toleran suami napa istri? Suami. Jenengan tidak bersyukur itu. Ya sudah. Ya, tidak kita tanyakan siapa yang tidak toleran. Ya semuanya disyukuri. Syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Masya Allah. Tetap jalani hidup ini melakukan yang terbaik. Bapak Ibu kita lanjut. Yuk, hidup ini untuk meraih kebahagiaan dituntut adanya kesabaran. Sungguh pun sabar itu memang pahit, maka dikatakan as-sabru kasibri murrun fi madzaqatihi lakin awaqibuhu ahla minal asali. As-sabru kasibri, kesabaran itu ibarat ibarat pohon yang pahit, pohon yang getahnya pahit, daunnya pahit, bunganya pahit, buahnya pahit, kulitnya pahit, pohonnya pahit. Kinten-kinten apa kirang langgong? Pohon apa? Nggih, broto wali, sambiloto. Gitu nggih? Pahit. Tapi ibu-ibu, bapak-bapak, sanajan broto wali niku pahit, ning yen jenengan tetap sabar mengkonsumsi broto wali sambiloto sehat. Gimana? Ya pahit sejenak, sabar. As-sabru kasibri. Sabar itu seperti getah pohon yang pahit, lakin awaqibuhu, tetapi akibatnya ahla minal asali, lebih manis dari madu. Bapak Ibu, sabar itu pahit, akibatnya lebih manis dari madu. Madu di sini simbol apa, Bu? Simbol apa? Simbol manis tidak pahit. Kula baleni sik gen cetha. As-sabru kasibri murrun fi madzaqatihi lakin awaqibuhu ahla minal asali. Sabar itu seperti pohon yang pahit, tapi akibatnya lebih manis daripada madu. Berarti madu di sini lambang nopo? Manis, tidak pahit. Paham Bu? Paham boten? Madu itu manis tidak
pahit yen ibu-ibu kan milih umpamane unjukan, umpama nggih niki unjukan dua, yang satu ini umpamanya ya umpama yang bening ini madu nggih, yang agak ini racun. Ibu-ibu pilih madu apa racun? Jawab, pilih madu apa racun? Pilih di madu apa di racun? Pilih apa? Pilih di madu apa di racun? Di pilih kabeh jarake mau milih. Jadi mengungkapkan dengan kesabaran itu akan berakhir dengan kebahagiaan. Bapak Ibu, kula jangkepe punapa ingkang dados pangandikanipun Imam Ali radhiyallahu taala anhu ingkang nengenaken kula panjenengan sedaya purun boten purun, gelem ora gelem nglakoni sak kabeh kanthi sabar. Kula baleni, gelem ora gelem, purun boten purun, kudu sabar. Imam Ali ngendika mangkaten, innaka in sabarta jara alaikal qalam wa anta ma'jurun. Yuk menghafalkan ini mendapatkan himah yang sangat luar biasa. Innaka in sabarta jara alaikal qalam wa anta ma'jurun wa in jaza'ta ya wa in jaza'ta jara alaikal qalam wa anta ma'zurun. Artinya jika engkau bersabar, takdir tetap terjadi padamu dan kamu dapat pahala. Jika kamu sabar menerima, kejadian tetap terjadi dan kamu dapat pahala. Tapi kalau kamu tidak sabar, kejadian tetap terjadi dan kamu dapat dosa. Kalau baleni Pak, yen kowe nampa apa wae kanthi sabar, ya tetap kedaden ning kowe entuk ganjaran. Umpama kowe ra sabar, yo tetep kedaden malah kowe entuk dosa. Berarti gelem ora gelem kudu, kula baleni semangat Bapak Ibu, gelem ora gelem kudu, gelem ra gelem kudu sabar. Wong yen ora sabar ya kedaden. Contoh umpamane contoh, anak panjenengan kan mendetke undukan ndelala kesandung gelasnya pecah. Gelas pecah pun kedaden, yang jenengan sabar untuk ganjaran sanajan gelasnya pecah. Ning jenengan ora sabar, gelas ya tetap pecah, jenengan entuk dosa. Wis entuk dosa, wanake jenengan ngomong-ngomong keweden lara, mati sisan. Ah bocah keweden diomong-omong. Akhire diomong-omong rawani mulai. Gitu. Guandeng rawani mulai bengi-bengi turu nek nggon prapatan digondol gendruwo sokor we. Gendruwo niku sehenten mboten to jane? Mboten enten, sakniki wis ra nek gendruwo. Kula nate ditangleti, Pak Ustaz, jaman biyen niku crita gendruwo akeh. Sakniki kok mboten enten niku napa to Pak sebabe ngoten niku? Nggih ta? Bener mboten? Jaman biyen crita gendruwo ra kathah, nggih mboten? Kono jare nek gendruwo nek macam-macam. Saiki cerita gendruwo wis ra enek. Kula ditangleti Pak Ustaz, sebabe napa jaman saiki kok wis ora akeh gendruwo. Saiki wong-wong wis padha karo gendruwo. Jawaban kula ning ya rada sanga lagi. Ning nggih mboten. Masa wong-wong kaya gendruwo. Bapak Ibu, yuk kita tutup bahwa ya takdir terjadi sabar atau tidak sabar. Kalau kita menerima takdir dengan sabar dapat pahala, gak sabar tetap terjadi dan dapat dosa. Bapak Ibu, sabar niku kawastanan napa nggih kawastanan wit gedang awah. Wit gedang awah. Awah napa? Wit gedang awah pakel, ngomong gampang nglakoni kajenge gampang nglakoni sabar.
5 menit ke depan kita tutup. Lihat surat Al-Had ayat 47. Di sana Allah terangkan, wa inna yauman 'inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun. Dan sesungguhnya sehari di sisi Tuhanmu, sehari dalam kehidupan akhirat seperti 1000 tahun dunia. Sehari akhirat 1000 tahun dunia. Yang niku umure 1000 tahun gur sedina. Lah kula panjenengan umure pinten? Rata-rata mboten enten 1000, 100 ya ora enek, 250 ya ora enek. Rata-rata swidak tekan 70. Yen kira-kira umur swidak 70 niku mung udakara sak jam. Wong guru urip sak jam mbok yo sabar. Gitu nggih? Lah mengke urip sak jam sabar, hidup di akhirat selama-lamanya kita akan masuk surga Bapak Ibu. Berarti menurut resep surat Al-Had 47, tip, rumus, jurus, resep, kiat agar hidup sabar adalah dengan memahami dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Kalau baleni, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Kulo baleni meneh, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Boleh Bapak Ibu saya tutup dengan tembangnya dari Sulaiman, mengingatkan tentang dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Boleh? Boleh nyanyi? Boleh? Wani piro? Dari Sulaiman mengingatkan kita bahwa hidup di dunia ini sementara, sedangkan akhirat selama-lamanya. Dengan itu agar kita sabar. Relevansinya surat Al-Had ayat 47. Kita mulai ya, lagunya demikian ya. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, semua pergi menghadap Ilahi. Dunia yang dicari tak ada yang berarti, dunia yang dicari takkan dibawa mati. Lagu sudah saya tulis, jenengan yang request nanti saya kirim. Terakhir di baledi, wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, semua pergi menghadap Ilahi. Dunia yang dicari tak ada yang berarti, dunia yang dicari takkan dibawa mati. Baleni terakhir, sing semangat. 1, 2, 3. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya,
orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Ketinggalan masalah mati menarik global ini. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Panjenengan pada akhirnya panjenengan nggih. Ngaten nggih. Bapak Ibu mboten wicaksana menawi kula matur kathah inggih krana winates samudayanipun pramila semonggo nomor yang sudah saya berikan ini sudah ada beberapa ya, sudah ada beberapa yang masuk. Insya Allah nanti sambil saya jalan ya, nanti saya kirim. Nanti nih Bu, oke, ada materinya lengkap, ada ayatnya, ada hadisnya, ada penjelasan lengkap, resep hidup bahagia. Kalau ngersake video nyanyian tadi itu saya kirim, khusus nyanyian videonya saya kirim. Kersa untuk tambah video 10.000 boten. Baik, kita akhiri, mari bersama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kajian pagi ini dari perjalanan hingga akhir dan selanjutnya senantiasa mendatangkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hidup kita senantiasa mendapatkan kehidupan yang sehat wal afiat. Kemudian juga para pemimpin-pemimpin kita, para penyelenggara kita, semoga mendapatkan hidayah, bisa membimbing rakyatnya menuju Indonesia baldatun tazibatun wa rabbun ghafur. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo ketinggalipun taksih wonten informasi.